Wan, aku ijewa tok Wan. Iki piye? Aku ning ibar diusir Jat. Lorong goleki wong koyo uber-uber babi wis diparani ada diusir nganggur uteke kudu kok silet kudu tungkak gak arah. Waya sehat ciplek kok watu. Lah kok gak mbok temone pakane. Gowo ambulan sisan. Aku wis gak ada kekuatan iki Wan. Watuk iki Wan. Piye iki? Wan, Ya soalnya nek njaluk obat ngomong watuk tak gawe obat iki ae obat mencret ae bener kacek.